Dharma. Lala. Iki nemen iki ana rale iki. Ora. Marane. Halo, Mbak. Oke. Oke, siap. Sampai. Piye to, Nak? Wah, aku kok malah aku curiga iki sosok. Kayak kuntilanak ya, Mbak ya. Ngomong. Heeh, iya. Jalukmu piye? Terus tak turu dudu iku pas dudu iku, dudu iku. Pasti Devi tak tumpah. Oke, kali ini dikasih ada nomor ya, sebesarnya di sini. Masih bersama Dewa Dharma. Lalu Mahesa Audio Sound System SM Production. Kudune kowe ngerti tresnaku nomor siji, pena elemu mblenjani janji kowe teko kudulan jempol konangan kowe ning dalan, kowe konangan telonan. Sakno uripmu ya, Nak ya. Aja mas ngomong. Bahagia endingnya, yo, nangis ngapa? Alasan mereka
Sampai